kondi wae to, Mak. Tak goleki yo. Tangi terus ra ono. Aku ki golek kayu le, tapi ra ono sing garing, ra ono sing gogrok. Ya wis, Mak, aku wae sing golek tak ning lor desa ya. Ya wes, kono sing rada akeh ya. Go ngliwet karo nggo kelan. Emang arep kelan apa to, Mak? Kok nggo kayu akeh barang iki? Wes pokoknya engko wis sing pentinge golek kayu sik. Ya wis lah, Mak. Tak golek kayu sik ya. Yo ngati-ngati ya le. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku adalah anak gembala. Selalu riang. Ya, lumayan. Mama lak seneng iki. Wah, iki. Wah, nek kayu gedene semene iki iso ngobong omah barang iki. Wah, iki. Ane piye sik ngangkat iki? Jajal ya. Apa jo tinggal wae lah. Liyane. Wis yo, Dek. Lali. Ini mama sih. Malah di situ ya. Kurang oke paling yo. Ya Allah. Salah. Tunggu nih, Mak. Dalam lari pun Mas. Nggih, kados kayu. Oh, Nggih, masak. oh nggih. Ah. Ah. Alhamdulillah, kuwi le entuk saka ngendi le? Mau nang lon desa, Mak. Ya wes, sedeng kuwi nggo ngliwet. Lah, Mak, sedo kelan ora? Oh iya, saiki kowe ngopek lombok wae. Lombok? Iya, Ha lombok sapa, Mak? Duwe wit lombok apa? golek ning alas wae le. Golek nang alas iki jan. Wae sapa? Pak, ngapunten nggih. Gadah wit lombok. Lombok. Lombok nganu rawit napa sing ulir nika? Sik rawit. Rawit. Nggih. Oh. Iku sing wonten nggih teng mriku niku kebon niku. Kebon. Nggih. Kebon rika, Pak. Nggih mriku nika. Yang sing gedhe nggih. Nggih mah mendhet mawon niku. Atur nuwun. Nggih. Hei Mas Rodong, apa sing mriku? Sing mriku. Nggih. Pedikan kabeh. Ora apa-apa wis kono. Iki po yo. Cuma siji. Jare oke. Kakno kan opek kabeh. Apa lah. Ting oleh. Mak seneng. Tapi ora ono abang iki. Sedeng ora ya? Sedeng lah. Ning pedes urung iki. Ha ya wis. Jan lah. Derek siji. Jare moyo kon kabeh kok. Hah? Nggih. Nuwun nggih. Nggih. Lomboke. Nggih, sampeyan monggo. Enggak. Nggih. Mak. Mama. Mak. Piye? Oleh ora lomboke? Oleh, Mak. Tapi nganu anu sak abang iki. Wah piye? Ya kurang pedes, tapi ra apa-apa lah, sing penting ono rasane. Ana mek kurang pedes e mbok njaluk buyam wae piye. Buyam ki apa? Hubungane apa karo buyam? Jare tamu-tamu kan buyam iki omongane pedes, Mak. Hus, ora ngono kuwi. Ya wis kene. Tak sambelane. Jebule mak nyambel to, Mak. Lah, rumangsamu Tak kira, Mak. Waduh, telek. Sip. Masak. Alah, kepriyen kok mek gak daden keni wae. Sabar.
Mateng urung, Mak? Mateng apa? Genine wae urung ngurup kok. Ya wes lah, tak tinggal nek keran sik ya, Mak. Ya wis kono. Lomboke nom-nom iki kaya brondong. Waduh, lali kelasane. Syukuri apa yang... Ladang. Dang. Ladang. Ya, Mak. Iki lho, wis mateng. Ayo madang. Ya, Mak. Ih, madang. Kuwi kelasane gelar sik. Ya, Mak. Ah, madang. Madang. Tangane isu sik. Lah. Rano tunggale, Mak. Alah wis, rasa kok ngomong. Mangan. Mangan sing akeh. Ben sehat. Ini, Mak. Simbol. Ya. Mama ya makan seoke. Bapak ya, Mak. Yo. Alhamdulillah le. Iso bersyukur, kudu bersyukur iso madang arep nganggo sambel. Wis dungo urung le? Oh iya, Mak. Min. Pedes ya, Mak. Ya pedes le. Iki mamak jenengi mau ki lombok brondong. Ayo apa, Mak? Ayo mergone arep enom ya pedes le. Mak, iki lodong sayang ro Mama. Piye? Nak toh? Nak toh, Mak? Mantap. Pokoke ya le. Kudu wajib disyukuri. Arep ame nganggo sambel. Awake dhewe wis bersyukur kuwi saka Gusti Allah ki wis dikeki rejeki sakmono. Pokoke yo le, nek kowe le nampa nganti ikhlas, kowe arep nemokke bahagia. Penuh debu dan usah